Engko lek Pak Cahyo mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk, tenan lho. Mosok. Mosok njajal ndelok. Sampeyan ya presa lho lek Pak Cahyo ki ganteng, lek Pak Cahyo ora ganteng bugese ya ora gandrung lho, Nduk. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sakune mentok-mentok iki mah. Kok mentok-mentok to Pak? Lah bokongmu megal-megal ngono kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Pripun kabare sehat? Sehat ya sehat. Heeh. Sehat lahir batin, Nduk. Lek ra sehat ya ora tekan Gunung Botak to, Nduk, ora. Nggih no. Nggih, jenengan ya sehat. Nggih, sehat kula. Nggih. Asmane sinten? Kimora. Sapa? Kimora. Kimora. Kim ki dhuwit ora wis ngarani. Dadi ora butuh dhuwit sampean kok bar iki. Nggih butuh kula. Wah iya, tunggale ya. Iya. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Lah ora munggah ping pira, Nduk? Lah kula munggah kelas 4. 4 iki ya. Nggih. Lha kok wis semono mblegendong ngono kelas 4. Ya nggih kula. Nggih. Nggih kuwi gembrut. Iya, Nggih kula turutane Niken Salindri niki. turutan iki apa? Turunan nggih. Oh, turunan generasine ya. Nggih. Ah iya, mape. Daleme ngendi? Dalame niku Kediri, Gringging niku lho sing niku nggih. Oh, ya niku. Oh, bener. Oh, sandinge sampah kuning e to? Oh, ngerti aku. Oh. Kok sanding sampah to, Pak? Mosok ngen ora nek tempat sampahe, ora. Enek ora? Enten. Lah iya bener ae. Heeh. Gringging karo pasar ngendine pasar? Nggih, pasar Gringging. Oh, uripmu ning pasar kono ya, Nduk? Boten. Lah iya karo pasar ngendine ngetan ngulon ngalor ngidul. Kula teng pojok Bulusari. Pojok Bulusari. Nggih. Heeh. Wis Nduk suwi-suwi aku malah bingung dhewe, Nduk. Lah iya nggih kula nggih bingung iki. Ape, jenengan wis kondang lho sok nderek Pak Kangko bareng to? Nggih. Oh iya karo Pak Cahyo lagi pisan iki apa wis tau mbiyen? Nggih, tahu teng Bulusari. Oh mbiyen kae. Nggih. Oh iya lali. Pas kelas 2. Sopo? Loh, kelas 2 kok sopo to Pak? Sopo? Iya. Oh. Berarti ya udah karo 2 tahun yang lalu ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya, iya. Ngene anu ngene Pak Wo kae to. Nggih, Oh, Pak iya. Purwo niku. Pak Purwo, iya. Sampeyan arep nembang apa arep ngopo iki? Nggih, kula nate nembang nggih. Nggih, badhe nembang nggih. Badhe nembang. Nggih. Kula badhe nembang kutut manggung mawon. Sing klasik sik kuwi engko nggih gara-gara. Sampeyan ada gara-gara ora? Nggih, nganti gara-gara. Liyane kutut manggung apa? Lek yahene iki kutute sik kademen. Ayo. Nggih, kula nderek ajar Bukesi Pangkur Semarangan mawon. Bukesi sing ndi jajal? Niki Bukesi yang cantik niki. Oh iya, kok ya roh ae. Nggih. Sapa favoritmu sapa? Sinden idolamu sapa? Nggih Bukesi niki. Oh, penek Bukesi terus Bukesi ora. Nggih Bukesi no. Heeh, Bukesi iki bojone sapa? Bojone Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Pak Dalang omahe endi? Pak Dalang. Muni ora digawa ngono. Ayo awas. Ayo. Ya coba pengen ngerti aku Pangkur Semarangan. Ayo ning kok Bukesi. Nyun pangestu sik karo Bukesi. Ayo izin sik. Bu, kula nderek ajar nggih. Iya, Nduk, putuku Cahayu Cimora. Kula namine Kimora nggih, boten Cimora. Sing bener Cimori. Bukesi yo ngawut ae ora. Iya, Nduk, Kimora. Nggih, nadane sak pinten? Ya kok sik to, Nduk. Sik Bukesi areke takon karo sampean. Nggih. Kok sampean jenenge kok Cimora kaya Kimora. Kimora kan kaya jeneng Jepang to, Nduk. Nggih. Apa nek keturunan Jepang sampean? Nggih no. Oh. Bukesi ora ngerti to. Dalam. Asline dudu Jepang, ning pancen blasteran. Dadi mboke iki Ambon, bapake kepok, anak-anak kluthuk iki lho. Alah iya ya Kimora. Nggih. Iya, Nduk.
tak pangestoni coba nembang Pangkur Semarangan sok jeneng bisa mumbul dhuwur kondang sak donya. Amin. Amin. Mingkuring kara Luar biasa lah iki bocah iki elak tenan. Wajahe wis keibuan modele ayo. Ayo ayo. Deh. Nih ya. Hakarono karenan mardi Sing mak nggih ngene iki jempol apa tangan sing ndok di sini. Niki. Tak kira jempol ora. Kok iso padha modele ora. Nggih. Dadak ngene-ngene gen ngopo? Mardi dadak ngene iki nyapa? Nggih mboten napa-napa kula nggih gayane niku. Wah iya, gayane ngono. Bener. Heeh. Sindene Pak Cahyo ya enek sing gayane nginang ngene ya enek ngono heeh. Mardi terus piye, Nduk? Siwi Apik. Ki lek nggen nada iki kuat, langsung we 200.000. nggih 1 juta mawon mboten napa-napa. Iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Oh nggih no kula kotak amal niki. Wah iya wis. Kotak amal kula niki. Oh weteng, ayo, ayo. Awas. Alon-alon Nduk. Pisan wong petuk, sesuk bengi pre ora sampean? Napa? Besok malam pre ora? Kalih kakake sampeyan. Besok bengi, malam Minggu. Napa? Malam Minggu mburi. Malam Minggu ngguri. Heeh, ning ndi? Tanggapan ora? Mboten. Tenan yakin? Nggih. Ya wis ning omah aku yo prei yo, Nduk. Nggih, kula mangke tak njaluk nomor telpone Bu Kesi. Wah, iya, Engko Vikolan ya karo Bu Kesi ya. Ngono kuwi. Engko karo Bu Kesi ben di SMS. Apik tenan iki, Nduk. Wah, jan luar biasa. Terus Nduk, ngene iki. Iki iso ora cing kok Bu Kesi njajal? Ayo. Nggih, kula coba nggih. Ning jari aja dicicing-cicing ning ngono to. Ayo. Nggih, kula melorot niki. Ayo. Nggih, kula tak nembak. Iya. Sik upamane dicontoni Bu Kesi terus sampe nerokne gelem ora? Nggih. 300 lek gelem, lek iso. Oke, siap. Aku susu wedi to Nduk karo awakmu. Susu kaya Susana kecil ayo. Nggih, contohno. Bu Kesi contone Bu Kesi ngene iki, yo. Iya. Dimirengke Nduk ya. Kula kalih lenggah. Ora apa-apa ngadeg ora apa-apa Nduk Cahayu. Aja lungguh Nduk. Mboten sopan le. Wah, ngerti lho, sopan santun. Masyaallah pintere. Yo, lek pengen sopan aja lungguh, nglemah. Ayo. Ayo. Wis Nduk iki kena nggih bunci golek duit. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane derep Nduk tenan. Nggih. Wis paham apa rong? Nggih, bareng sampean. Wah, bareng berarti ya 150 ding ayo. Lah kula niki piye uangnya? Ayo. Sing kaya Bu Kesi iki mau diterokke sing anu oktave nadane diunggahke rong wilah ngono ya. Coba. Madhep rono.
mbok pisan kas ya dimirenge. Sampean mesti iso, mergo sing tahap pertama mau wis iso. Garek medune sithik ngono ya, Nduk. Aja. Apa? Dikit aja, maksudnya mboten kabeh. Beblasan to? Nggih. Oh, dikit-dikit. Ya, coba. Nah, coba. Iya, sok 13 kuwi ya disinaoni ning omah kengkoke kuwi. Kula rungokne nggih. Ya engko lek kondang laris aja lali karo Bu Kesi ya, Nduk. Iya, nggih. Biasane lek aku ki duwe anak atau duwe murid lek kondang terus lali karo Bu Kesi. Mare kuwi ya. Iya. Kok nyawang aku nyapa? Nggih, sampean ganteng kok. Nduk. Cimora. Nggih. Kimora. Sampeyan kok wis ngerti Pak Cahyo lek ganteng. Engko lek Pak Cahyo mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk, tenan lho. Masa njajal ndelok. Sampeyan ya preso lek Pak Cahyo ki ganteng, lek Pak Cahyo ora ganteng Bu Gesi ya ora gandrung lho, Nduk. Balik. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sak untu kabeh. Ayo nggih. Terus Nduk, bacokne ndak. Eman-eman. Sinup kula serak nyapa. Cuh. Nggih, baleni nggih. Nggih. Sinup Karto Kratarto Wes. Iso uling ngono ya modele. Nggih no. Iya, nggih. Pakartine ngilmu Jan kelas 4 SD wis kaya ngono. Anake Pak Cahyo kelas 4 ya nyolongi dhuwit ae. Lah ya Nduk. Terus Nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ngene ora isin ya, Nduk ya. Nggih, Mas niku kok iso. Nggih, niki kula belajare niki teng YouTube kula ngrungokne Bu Nesi. Bu Nesi. Kula ganti kula sing salah. Oh iya. Bu Kesi niki sing jek nom-nom kae sing gawe klambi pink. Terus langgame Mas niku. Yo bokongmu aja kok depne rono ngene penonton ngono iki. Oh iya, aja dipleroki to. Oh iya. Klambine apa pas kuwi? Pink. Lah pas kuwi duwene yo pink tok kuwi. Iya. Iya terus. Agama geming agama geming hati
kula sampun diparingi arta. Kowe engko rono goleki asmane Ibu Nyamiati, ibu demo. Genah disangone luwih akeh. Ayo. Oh nggih. Lah kuwi lho. Matur suwun nggih, Bu. Budhe. Gausarene Bu, tak parani mawon. Nah iya. Matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Selalu nggih. Kula nggih matur nuwun nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Dua niku sehat. Aja Mbah Duane ku. Mbah napa? Budhe Nyamiati. Animati. Nyamiati. Nyamiati Nggih, dipun paringi sehat. dipun paringi sehat Kalian Bapak Panitia. kalian Bapak Panitia. Ya, ngono. Kae lho Nggih, kula tambah neh ku ditambahi. pancing langsung. Oh, matur nuwun. Napa niki? Gubuk asmara? Nggih. Waduh, udah linggih kaya wis paham ya, Dek. Niki dikei 100 niki. Terus Niki nyuwun lagu gubuk asmara. yo diaturi engko ngono. Ya Nggih. tambahinya. Ditambahi. Aku janji. Oh, nggih matur. Wow. Nggih, lucu men to. Kowe tak oprok ngono, dalang kok lucu-lucu ora. Nggih lucu kaya katae jeneng duwe yo sampeyan. ngene iki ora. Nggih, mugi-mugi lancar, sehat selalu. Amin yo. Amin karo Pak Amin ora. Mugi-mugi jope wakeh, kula aja lali ditanggam nggih. Pancen kudu ngono, Nduk. Ayo. Nggih, matur suwun. Niki sida dikeki napa mboten? Nya, 200 to janjiku mau. Nggih. Ayo, iki nya. Iki pira? 100. Wis ngerti ta? Iki pira? 100. 100 karo 100? 200. Ya, 200. Loh, niku mek gambare tok Pak Dalang. Ngerti dhuwitnya. Ah, Tenanan koyo. oh nggih matur suwun Pak Nggih, Dalang. sami-sami. Ya wis lumayan. Aja dikekne karo mbokmu lho ya. Enggak, nggih isen. Nganti. Nggih, nganti apa, Nduk, engko, Nduk? Tancep kayon. Hah? Goro-goro. Oh iya nggih ya, matur nuwun Pak. Generasi Kediri memang sangat luar biasa. Ayo pilih suci ya. Yo saiki ngaturake bintange ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ayo. Cilikane Mbak Lucy ya kaya Kimora kuwi mau. Ayo. Heeh. Ning Mbak Lucy saurunge dadi sinden iki mbiyen penyanyi dhisik. Ayo. Dadi ngangge rok sepan ke dhuwur ngono ya. Ya. Jumeneng Mbak Lucy. Nunene yuk. Lagi tutup pengendangmu biasane kae kok. Nggih. Lek dek wau sing ngadeg Kimora, saiki kimono. Malah klambi ora nggih. Donya iki ya cepet men mutere kowe. Kok iso? Kados kaya dek wingi awake dhewe sik Joko ambek sik perawan lho kok ya wis nggo putu sak. Iya. Iki niki sapa niki? Kimora ini perpaduan antara almarhum Mega kalih Niken Salindri. Oh, Teng iya. mriki wau kat mau janggrene tak bon nilin pacak golo persis cilikane Niken. Wis kaya krungu apa wis otomatis dhek joget dhewe ya. Nggih. Tapi postur tubuhnya seperti jadi persatuan antara napa niku Mega karo Niken dadi siji. Lek sing pojok niki kaya lintang Kairo. Iki ya. Cilikane ya loyat cilik ngoten niku. Nggih. Luar biasa semangat. Jadi niki setiap malam niku ngetone dalang-dalang Pau dalu nyumbang ning gone Mas Rudi Gareng ya, Nduk. Mantos goro-goro. Wah, sing semangat ya Cahayu. Masya Allah. Cah loro lho jan kaya angka 10 ayo. Tenan. Sijine. Jan luar biasa. Kimura lho, masalah. Kok kene ora enek irunge to Kimura iki.
Loh, niki kan si alit ora apa-apa to besok lek gedhi lak ya perawatan mah. Biyen cilikane Silvi kaya padha irenge ngene iki sakniki nggih mulus. Kok terus guyu lho. Silvi sapa? Loh, Silvi Kumalasari. Niki Silvi wis kaya Korea. Padha niki riyen nggih jogete ngoten niku tapi luar biasa lho. Niki suaranya memang kota Kediri niku terkenal napa sinden cilik jan luar biasa. Dadi lek bingung golek sinden nang Kediri ngono ngen papringan diogrok-ogrok mak brudul lho sinden ya. Saka akeh. Turun temurun lahir sinden cilik dari generasi ke generasi. Saya yen jenengan mirsani kondisi wonten ing Gunung Buthak. Nggih. Lho, tiap tahun wayangan sing rawuh sak lapangan nggih penuh. Mongko ademe kaya ngene isih kersa mirsani wayang. Masalah kula nggih nggumunake piyayi mriki, piyayine grapyak semanak napa melih. Kula kaget melih wis ra iso mingkem sowaning daleme Pak Sis. Oh, Pak Siswantoro. Masalah trek kok semono bane. Wakeh Mun ya? mau tak demoki siji-siji. Oh. Sampai aku yang batin ngene Pak Sis sajake Pak Jerone ora digawe sampai huluk ora dicuci kaya tak gawa-gawa mulih aku ngono. Turah semono mbane aku ngono. Mboten kersane dukun pijet Pak Sis. Bu enggo yo. Masyaallah. Wis sponsor utama. Dadi Kang Siswantoro karo Budi Nyamiati iki pancen ya sponsore. Sing menentukan dalang barang sapa ki yo Yayi loro kuwi. Matur sembah nuwun. Niki bersih desa nggih. Bersih dusun nggih. Bersih dusun Nggih. luar biasa. Bersih dusune kaya ngene lho Mas. Lah iya to, hebat lho. Kamangka dusun iki mek pirang RT lho. Lah iya. Kok iso nanggap Ki Cahyo Haji, Ki Cahyo Kuntadi. Mergo Kang Sis kenal karo aku. Ora kenal sok larang ngono. Langsung ngono kuwi dhek. Kowe bar haji to, haji kudune mikir akhirat to, ora mikir dhuwit to. Semene ae, siap aku ya ngono kuwi. Jane jenengan enten jawabane. Pripun? Jane nggih mboten napa-napa, kula nggih niate sedekah Pak Sis. Tapi sarene nggih jenengan luwih sugih nggih tetep kula tampi jenengan tambahi. Ngono ya. Nggih, ini cukup matur nuwun, tetep menghargai, mengapresiasi kepada seniman. Nggih, luar biasa. Nggih, Pak Kasune wae sik muda, sik bagus kaya ngono, pinter, guru. Sing sambutan wau. Dosen, masyaallah. Pak Munahar asmane. Nggih, piyayine ketawis berwibawa. Lagi ngerokok nih kalau. Nggih, ngertos kula ningali teng YouTube lek sambutan masyaallah jan masalah kaya anu Pak Rektor. Nggih, terus ngudut. Nggih, ngudut. Monggo piyai agamis niku le ngaji markotop. Masyaallah. Pak kami tua. Mula ngerti sinden ngadeg joget adol bokong mau. Panjenengan langsung ngene astagfirullahaladzim. Ning terus dibuka sithik-sithik. Ngoten niku nggih. Nggih. Dongane pripun Mbak Lucy? Dongane mugi-mugi masyarakat dusun Gunung Buthak. Gunung Buthak tansah diparingi keselamatan, dipun paringi panjang yuswa, katentreman kalipanken ing rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Dusune dipun tebehaken saking segala sengkala ingkang dumugi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kabeh rezekine kuatah. Amin. Alhamdulillah nggih matur sembah nuwun kanca-kanca panitia Pak Sis sekalian Ibu, Pak Kasun, kanca-kanca perangkat. Alhamdulillah nggih. Dados perangkat niku sulit saat sekarang niku Mas. Kok iso? Lah nggih to, engko lek salah sithik dipaido viral. Nggih to. Napa melih ngeten-ngeten iki mesti akeh tomboke ngelune nggih ta Pak Po? Urung-urung lek dum-duman BLT sik dipaido Pak RT. Pak RT pundi Pak RT? Semangat Pak RT nggih. Nggih. Terus seragam kabeh wau minggah panggung. Sarunge ya padha putih kabeh. Oh, kaya ngono kuwi. Nggih. Lambang kesucian untuk mengabdi kepada warga masyarakat wonten ing Gunung Buthak mriki. Wau wonten wekasan Pak Sis kali Ibu. Nyuwun lagune Denok Aja Lali. Napa biasane duet to? Napa? Napa biasanya duet ten panggung? Yo nyuwun prisa. Nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten Pak Sis. Sing dikersakne duet Denok sinten Pak ngene. Aku kelingan. Nggih. Dadi sindene kok nembang, pamane sama nembang. Engko Yu Nyamiati sing nyawer. Oh ngaten. Oh Nggih. siap. Tapi wau kula pun disiapne kanca duet tok. Sinten Pak RT napa Pak kami tuwa?
Oh, Lintang Asmara saged. Oh, nggih, monggo-monggo Bapak Sis. Oh, lek kuwi karo anu Kang Sis kuwi. Oh, nggih. Nggih karo Bude ngriki pisan Bude. Bude, monggo katuran jumeneng. Ayo, nggih. Sepote, Cah. Yo, coba kaya apa? Dedek, dedek. Mbak Lucy kakangku karo Mbak Yuku neng kene iki ya kuwi. Estu piyai iki lek piyai sabar, rezekine nggih kuwatah, aurane pun ketawis. Heeh to. Cemlorot. Cemplorot. Celorot sing diasta ya wis celorot. Pasangan ideal ya. Wilujeng dalu Pak Sis. Sugeng dalu Mbak Lucy. Oh nggih. Masyaallah kados pundi? Kados pundi mirsani penonton sak menten kathahe Pak Sis? Alhamdulillah matur suwun penonton sedanten. Alhamdulillah sukses nggih pagelaran dalu niki nggih. Amin, sukses sedanten. Matur suwun Dimas. Nggih Kang Mas, sami-sami Kang Mas. Mugi-mugi PT Tiara tansah sukses, Bude Nyamiati nggih sehat walafiat. Amin, ya rabbal alamin. Pak Dimbri kita Ibu monggo. Masalah. Mbak Lucy, Nggih. dadi Kang Sis karo Bude Nyami iki bose cah loro iki lho. Winong karo Birgita nggih. Cocok cah loro iki mangkat tanpa kanca-kanca karo aku. Oh alah niki wau nggih bintang tamu sami. Nggih, pas campur sarian ning dalem kono. Awal sura kae. Masya Allah, luar biasa sehat selalu nggih Ibu nggih. Mboten ngersakne tukang umbah-umbah ta Bu? Ih, mon aku sitok 10 tahun ra ganti-ganti. Ning Kang Sis paring dawuh. Ya, napa? Iki anu di iki mung titipane saka Gusti, ora nggih aku. Iki tetep ana sing berhak untuk menerima rezeki dari Tuhan lewat saya. Mila angger enten acara ngeten iki santunan, klebu wayangan sing nyukupi ya piyai loro kuwi. Ngono kuwi kudu dicontoh nggih. Heeh. Sae niku jenengan nggih nyontoh piyai Pak Sis nggih. Nyontoh kula nggih. Dadi lek Enten kanca-kanca kathah ngoten ya. Ayo do mangan-mangan yo bayar dhewe-dhewe. Ngoten niku. Niki Tembangin apa, Pak? Napa riyen Bapak? Denok apa Lintang Asmara? Oh, pengenane buke denok. Buke kok wedi nok ngastomik to, Bu. Monggo cemeng kula sandi. Oh, Ibu namung nyempeng mawon, pun. Ah, mangke kalih kula nggih. Siap, nggih. Napa riyen? Lintang Asmara no Kang Sis kan wis arep duet Kang Sis. Ayo. Oh, Lintang siap, Asmara engko Lintang yen Asmara. denok bareng-bareng. Weh, siap. Maka diaturaken Lintang Asmara Kang Sis dan juga Mbak Lucy Brahman PT Tiara. Yo.